kaya apa to wengise Pandhawa, kaya ngapa to kejeme wong Pandhawa. Bakal tak critani larah-larahe dongenge patine wong tuaku tuwin para kadang-kadang Kurawa. Dinten sak mangke para Pandhawa boten milik kamukten negari Ngastina, inggih negari Yawastina menika. Puntadewa badhe anetepaken yen to negara Yawastina tinggalane para kadang-kadang Kurawa badhe kula paringaken dumateng parikesit nuwun inggih pun paripurna Koko Prabu. Kagiatare sanggape rango renangkul kinempit kampit doh sangaretnaning bawana yoki tukang walang ati, yoki tukang ngenes ing dias, yoki tukang kudu garing nuwun inggih Yayi, nuwun sewu keparenga Kang Raka ing Dwarawati nyuwun katerangan Yayi. Dasaripun menapa Yayi Puntadewa badhe amisuda pun parikesit anak Abimanyu putu panengah Pandhawa pun Janaka. Koko Prabu kula Yayi, dasar kula wonten kalih setunggal dasar kodrat ingkang angka kalih dasar wiradat. Dasar kodrat lan dasar wiradat nuwun inggih kados mekaten Koko Prabu. Dasar kodrat menika liripun kados pundi Yayi? Dasar kodrat menika awit kanugrahaning Gusti ingkang tinampi dening umatipun. Duk rikala semanten Jawata utawi para dewa ngudhunaken Wahyu Makutha Rama utawi pepakem Astabrata. Dene ingkang anampi kanugrahan punika tan asanes Keng Rayi Madukara pun Janaka nuwun inggih pun Arjuna. Wonten malih inggih menika tumurunipun Wahyu Widayat. Nadyan to riyin ingkang ngregem wahyu menika pun Werkudara, namung mawon wahyu menika malembar dhateng pun Abimanyu Suwargi. Lajeng tumurunipun wahyu Cakraningrat ingkang dipun tampi dening Abimanyu utawi Angka Wijaya. Kamangka Abimanyu piyambak inggih sampun gugur ing madyaning Tegal Kurusetra wonten ing perang Baratayuda Jaya Binangun. Dados ingkang wenang dados ratu inggih punika putranipun Abimanyu, putune Janaka inggih menika pun parikesit punika dasar kodratipun Koko Prabu. Mekaten Yayi, lakar kados mekaten.
Lah menawi dasar wiradat menika jlentrehipun kadosa pundi Yayi? Dasar wiradat menika awit saking pambudidayaning manungsa. Trah Ngamarta kaliyan Trah Wirata menika inggih namung si parikesit jalaran Abimanyu gadah garwa saking Wirata nenggih Dewi Utari ingkang nurunaken pun parikesit. Kamangka sampun kathah pangorbananipun Kanjeng Eyang Prabu Matswapati Ratu ing negari Wirata. Tumrap unggulipun para Pandhawa ing madyaning perang Baratayuda Jaya pinangun. Tedak turun Ngamarta kaliyan Wirata inggih namung si parikesit menika dasar wiradatipun. Kanthi dasar kalih perkawis kala wau dasar kodrat kang sarta dasar wiradat anggen kula misuda pun parikesit sampun dados tekad kang sarta niat kula supados parikesit dados pengayom ing negeri Yawastina menika duh Koko Prabu. Sena karata mrih tartamtu tantuning utama titi tetep dadi pangubaning madya tentreming ati tamtu kena tinulado tias hilir wulan dadari Yayi mugi-mugi saged kasembadan menapa ingkang dados sedya lan niat paduka Yayi Samyaji. Pancen menawi kula teliti parikesit menika dibanding kalian liyane pancen sampun kathah lelabuhanipun parikesit dumateng para kawula kang sarta para bebrayan agung. Parikesit menika duweni ati nalendra, ati pemimpin utawi ati pengayom. Parikesit ki ora duweni niat dadi pemimpin ning karya-karyane wis iso dirasake para kawula agung sak negara Yawastina. Nuwun inggih Koko Prabu. Nggih. Kantun ngentosi tumapak ing wanci. Wekdal ingkang prayogi kagem wisudan Ratu Anyar ing negari Yawastina pun parikesit. Namung emanipun Koko Prabu, emane kados pundi? Si parikesit nggih si paripurna ing rika lenggahan sakmangke murca utawi ilang saking praja. Mugi-mugi mawon kanthi ndedonga marang karasaning Gusti wekdal tumapak ing wisudan Ratu Anyar si parikesit sampun timbul satemah saged kawisuda jumeneng Ratu Koko Prabu. Nuwun inggih Yayi. Sumangga ampun pedhot anggenipun nyenyuwun dhateng purbaning Gusti wulan ingkang nedeng purnama menika. Mugi-mugi dados pratandha papadhanging lampahan lan lelakon menika Yayi.
woi lah salah ya tuh woi woi dah dah Tur. Tur. Aku Dursa Subala putune Raden Dursasana anak Raden Dursala tuh
Angudarit yasrariwut Urawati rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumaladi tan wandi pinardi bloko kajurnan kang hambek juti ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara reca manik sejatining alam kang tinuding jagat. He kowe sing ana ngarepku putu Dursasana anak Dursala kowe Dursa Subala. Wonten tinimbalan ingkang adhawuh nimbali kula pun Dursa Subala. Lan kowe sing ana mburi, kowe anake Jayadrata mbiyen jenengmu Raden Wiruta. Nok nuwun inggih. Ewadene kowe sing ana mburiku kowe putune Begawan Durna anake Bambang Swatama kowe Danyuwang Suwela. Wonten dawuh Raden, lah dene aku wis kondang kaloka anake Patih Harya Sengkuni, patih sing ra tau ngapusi, patih sing sak donya paling jujur dhewe. Jenengku Kertiwindu. Wong papat iki dadi korban kawengisane para Pandhawa. Jalaran para pepundhene awake dhewe, para leluhure awake dhewe, para Kurawa wis jinempana ing angin, cinandhi ing ngawiyat. Tegese wis tumeka pati ana sajroning lelakon Barata Yudha Jaya Binangun. Nyuwun sewu Kanjeng Eyang Raden Kertiwindu. Ya Dursa Subala piye? Duk rumuhun Patih Harya Sengkuni ingkang minangka Sudarma utawi wong tuwa panjenengan ingkang ngedani sing mateni sinten? Dursa Subala. Sing mateni bapakku Patih Sengkuni padha kaya sing mateni mbahmu Dursasana biyen. Ya kuwi ora ana liya kejaba mung panenggak Pandhawa si Werkudara ya si Bimasena. Bapakku biyen dipateni kanthi cara sing kejem, ora duweni rasa kamanungsan. Dursa Subala dereng ngertos. Dursa Subala dereng ngertos dedongenganipun Kanjeng Eyang. Kula pun Wiruta anak Jayadrata inggih dereng dungkap cariyosipun. Ya, yen pancen kowe kepengin ngerti, yen kabeh kepengin mudeng,
kaya apa to wengise Pandhawa, kaya ngapa to kejeme wong Pandhawa, bakal tak ceritani larah-larahe dongenge patine wong tuaku Patih Sengkuni duk rikala perang Baratayuda jaya binangun rumuhun. Gatekno sing tenanan kaya ngene ceritane patine bapakku Patih Sengkuni. Tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangka pun Kakang Yayi, pun Kakang Prabu Kresna ora maido sepira ta sungkawaning driya Yayi Werkudara. Sedihing Yayi Werkudara amarga ditinggal gugur anakmu lanang sing banget kok dama-dama, ya kuwi bocah Pringgondani si Gatotkaca. Nanging lelakon mau aja ta mung kandhek digetuni ya Di. Anak kuwi titipan saka Gusti Kang Maha Wikan. Yen sing nitipne wis njaluk, sing dititipi ora iso gandoli. Sena, anakmu lanang Gatotkaca wis mesem guyu ana kasuwargan jati Yayi. Di perang Baratayuda Jaya Binangun iki durung rampung lho Yayi. Para Pandhawa ibarat nyabrang kali wis tekan tengah-tengah.
bacut ya teles, bali sangsaya kebes. Mula yen Siadi tansah kabebidung rasa sedih, Baratayuda ki rampunge besok kapan? Dimas, dina iki para Kurawa wis ngetokke senopati anyar. Sapa to sing madheg suraning driya dadi senopati? Ora ana liya kejaba wong julik sak jagat, Patih Sengkuni sing dadi senopatine para Kurawa, Yayi. Cumangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaluduk guntur ketuk umop kang coloni di lumembak banyu kumambang Dosang Wisnu Bathara Arsa nglebur bumi Kresna kakangku, piye Werkudara? Bareng aku krungu sing dadi kandhamu, saya-saya krungu Sengkuni madheg dadi senopati, kuwi sing tak enteni. Para Pandhawa bisa nganti sengsara uripe ya mung merga Patih Sengkuni. Pandhawa iso dadi wong buangan 13 taun ya saka reka dayane Patih Sengkuni. Sing saklugune nalika jaman Pandhawa main dadu karo Kurawa, Pandhawa sing menang, Pandhawa sing unggul. Ning saka julik lan lecete Patih Sengkuni, Pandhawa malih kesurang-surang. Yen Sengkuni sing maju, aja kuwatir, Werkudara kang bakal jumangkah kang sarta kumrembyah Kakang Kresna. Wah, la iki Kang. Piye, Truk? Sengkuni maju dadi senopati. Lah, ya iki sing tak tunggu-tunggu, sing tak enteni ya iki, Truk. Modele modare wong lecet iki kaya piye pengen roh aku. Oh ngono. Aku ki wayang sak kotak paling pegel, paling sengit, paling iget-iget ki karo Patih Sengkuni kok, Truk. Oh ngono. Heeh. Ipat-ipat jo turun anak putu. Oh iya. Kowe kok gething men karo Patih Sengkuni, gething tenan aku. Gething keburu mangkel, keburu sengit, keburu iget-iget. Ngosik to, sebabe apa kok kowe pegel, kok kowe sengit, kok kowe gething karo Patih Sengkuni iki sebabe apa? Bojoku mbiyen tau dikeloni kok. Oh, ora ngawur. Kowe beda, lha keloni Sengkuni wae ora nesu. Aku pas ora duwe duit terus bojoku tak dol. Ngawur. Werkudara piye? Nanging kudu tetep sing eling lan waspada ya, Yayi.